yakin cocok karo hawane rek lek makmu cuwepet pol lagi mengke. Alhamdulillah lek makmu cuwepet pol. Dek tak ilane kertas ya. Dek. Ya. Pergi di saya ora? Wes. Dek wis deket ke warung lho. Lek mam sampai entek ya Allah. Enak ta tuh. Tuh kapan-kapan nyeblak nah ya. Mas Randy waktu kok ora Mas Randy tukang nguncit. Tukang nguncit mau tubasnya apa ora? Tubasnya apa ora? Tubasnya. Entar yo. Yo. Bang mobil wakeh. Oh, ndang. Ayo balapan Kang. Yo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kereta api. Untuk kereta api jenenge ambulan. Ambulan. Kayak jenenge ambulan.